Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bitawami mulkilahi. Molimo iku larangan agama uga dadi larangan negara sing kirana merga kabeh iku dosa sing akhire ndadekake urip sengsara. Wis wiwit dik biyen nganti saiki ora ana wong sugih merga main judi. Lamun sira kepengin sugih kudu kandha saben dina kudu sregep makarya. Wong maksiat besoke bakal dilaknat merga judi anak bojo dadi lali. Ngombe arak nang awak dadi rusak, laku zina ora beda raja kaya. Mbok iya wis aja padha diterusno, anggone padha seneng lakoni dosa. Ana donya sira urip nggayu apa, luwe becik enggal nyuwun ngapura. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bitawami mulkilahi. Molimo iku larangan agama uga dadi larangan negara sing kirana merga kabeh iku dosa sing akhire ndadekake urip sengsara. Wis wiwit dik biyen nganti saiki ora ana wong sugih merga main judi. Lamun sira kepengin sugih kudu kandha saben dina kudu sregep makarya. Wong maksiat besoke bakal dilaknat merga judi anak bojo dadi lali. Ngombe arak nang awak dadi rusak, laku zina ora beda raja kaya. Mbok iya wis aja padha diterusno, anggone padha seneng lakoni dosa. Ana donya sira urip nggayu apa, luwe becik enggal nyuwun ngapura. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bitawami mulkilahi.